Ingkri kalenggan dina iki. Ingkri kalenggan dina iki bebasan bleduk mangampak-ampak sundul ing antariksa metengi jagate ngalengka diraja. Langit kumeclap mergo sinikar dening sleret lan Gangsat Rama Wijaya. Anane kabeh iki bisa dumadi awit karena pangamu ing utawa panggempuring saking prajurit Rewondo ya munyuk-munyuk ya kethek ya monyet yenget kang kuwi dadi anjane Rama Wijaya ing Swelogiri. Perang gempuran dumadi ning nyatane kakak. Nyatane Praja Ngalengka diraja ora kuwawa nandingi kabeh redaning para Rewondo satemah kabeh padha mundur jurite. Ngalengka rusak kakak. Bebasan remuk karo bansai. Remuk karo bansawit. Pranyata najan ki wujude wong Rewondo. Najan wajib brane Rama Wijaya iki wujude Rewondo nyatane saktine magilo-gilo satemah Ngalengka bubar maut tunggang gandeng kabeh padha rusak. Ngalengka rusak kakak. Hingga mongko sedyaning atiku kabiwaha dadi nalindring Praja Ngalengka diraja Kiranulya bakal gawe tentreming para kawula gawe mulyaning para kawula yen to kanan kaya mangkene iki yen to kanan Ngalengka dadi pusaka sambelasah kanthi nawang tanjane pitah apa aku dadi Narendra mula aku njaluk tulung karo kowe karena ing kayangane Yamadipati ben jabut nyawaku kakak.